Berkah talenta. Mbak Silvi. Oleh nangis ora aku? Aja. Aja ya. Sedih. Sing ngarep wong tua, pancen ngikuni wong tua ki jelekane ngono. Iya. Iya toh? Iya. Sabar ya. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke tanggal keluarga sing kaya kene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat pelungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ini man nasib PDI kamu siapa ini menanya rungokno iki tak ceritani ya berkah talenta jatuh sabar yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dhewean ora seket ora ana sing jaluk dilahirke
Dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu emanen paras bagus muda beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora Janji. bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Berkah talenta. Ampun mecucu nggih sayang. Aduh. Sabar, sabar. Cintaku mbok yo sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu emanen paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Berkah talenta. Cintaku mbok yo sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu emanen paras bagus mundak beda karo